Ya, kita sudah sampai di pertengahan teman-teman. Sebentar lagi kita sampai bawah ya. Kita harus berjuang melewati jalan seperti ini ya. Nah, mungkin 2 menit lagi kita sampai. Kita menuju ke salah satu rumah ya teman-teman. Jadi kakeknya itu tinggal di rumah pinggir kali seperti itu, dan itu kakeknya berada di rumah teman-teman, lagi masak nampaknya. Kita coba turun. Nah, itu ada teman saya ya, orang sini mengantarkan saya. Kita harus melewati jalan-jalan seperti ini teman-teman. Nah, rumahnya itu berada di pinggir sungai ya, dan dilengkapi pohon-pohon jati seperti ini ya, hutan-hutan. Rumahnya itu seperti ini ya. Dan nanti kita coba tanya-tanya ya. Assalamualaikum. Ora kira yo. Dulan-dulan aku kira ya nanam tegal ini. Oh. Nanam napa, Mbah? Kacang hijau ki. Oh, niki kacang hijau. Daleme ndi? Kula mringin, Pak. Mringin yo kono kuwi. Nggih, caket tok. Gondalan aku. Nggih. Aku dijen yo sabab yo mringin Mikol kok mringin kok salah tiga Mikol. Soalnya aku ngladeni bojo bakul. Oh, nggih. Aku duwe bojo, mulai duwe bojo kuwi tahun 2005. Nggih. Aku ki umurku wis yo 80 bundul telu yo sakit to. Sakniki. Oh, nggih pun ngene. Lah kancaku wis do matek kabehane Mas. Sing ijeh mau cah loro kare aku. Mbah. Lah penone ndi? Penone nembe warung. Teng warung tumbas rokok napa pripun niku? Oh, niki tempat singgah nak istirahat nganu ngeten niku, Mbah. Iya. Istirahat nak. Saking ngalas ngoten niku nggih. Iya. Kacang hijau saya regine, Mbah. Wong iki aku yo nggone anakku, melu anakku kuwi aku ki wis suwe ki yo bobrok ora iso mlaku. Ya iso mlaku ning anu sikilku ki lara. Lah yo usia tuwa wis ngono ku. Nggih. Cah telu mringin kabeh. Nggih. Wah, itu minta pergi Pak sih. Silir. Niku sumur napa-napa to, Mbah? Napa sendang? Ning anu nak jaman biyen yo ora jaman biyen. Yo tahun 75 bangsane 80. Biyen ki wong sak Brigi Wetan kene iki yo Brigi Tengah kono kuwi jiku banyu saka kono kuwi. Sumbernya niku. Sumbere gedhe. Cara kowe gane nang desa kono ya sumbere gedhe. Lah kuwi Niku nggih sanyone kathah niku nggih. Sanyone kathah damel pendet nganu niku. Mendo, Mas. Ya sanyone ya. Mriku caket niku.
Tuh ada salah satu warga yang lagi pulang mencari rumput. Iya Mas kono wong. Sampeyan ya hitungane golek gambar kira ya golek beras. Ya Apa aku nih? dijualke beras dah. Mas dadi duit. Nggih. Ya segi sembarang-barang ngono. Bringin. Bringine ngendi? Kula Karangelo. Oh, kula bae. Nggih. Jenenge cadane teng pasar Beringin niku riyen. Napa pundi? Ora kulaan biyen. Oh, kulake. Dadi tukune nang Bringin, ora aku sing mikul bojoku gendong. Melampah riyen, Mbah. Ora iya. Lah tahun 95 tutuk tahun 75 ki anu aspalan kuwi ki diolet-oletne tutuk tugu nyemoh kuwi kok. Berarti Tan guru ngono kuwi tahun 75 ki biyen bantalane kayu sing golek kaya aku biyen karo Bapak Wiro Jrebeng kok. berarti jenengan niku riyene mlampah lewate Sengkrik terus nggo dalem. Kali Krumo munggah itu. Lewate Bajangan napa pundi? Weru ki kali Krumo kene iki Oh, Kali Kormo ngidul berarti munggah itu. Gimbal. Gimbal. Ngrembes nggih. Ya iya. Zaman kala semono. Nggih, nggih. Wah biyen kira kosong Mas. Kekosor ya dia sih. Walah piye. Biyen. Lah wong gune RT gune peno kuwi samunggahke biyen jaman biyen ki nenenge ki mung mbahku kuwi anake wis 11 biyen. Ora didusi ya adus pisan, ora diklambeni tahun biyen mbah-mbahku biyen. Tak ceritani. Kuwi nyatane ya do urip nganti tuwa-tuwa matine iki pakku barang kuwi ya. Ya pakku kuwi. Nggih. Tunggale 11. Wedoke loro. Nek wong saiki nara wah pakane bubur pakane Nggih. Sakniki pun Sontek. do nganu nggih. piye nak saiki iki. Lah wong aku ki tak cetan wong aku ki lho tahun 95 ndek anak. Wong anakku gembira wong angger 2 tahun metu anak. 6 po 7 ngono juble. Tenan kuwi Mas. Nggih. Ora tak sontekake ora angger metu terus jerantal pakane go jagung dublake makne omakne bakul iso golek duit tak ngono ya. Wah ya. Anakku yo nganu iki, Mas. Nggih. Saiki ya subur kabeh. Alhamdulillah nggih, Pak. Nah, manggone rino perantauan Hmm. ning Surabaya, ning Kalimantan. Oh, nggih tebih-tebih nggih, Pak. Tebih-tebih nggih. Lah iya. Lihat Sing mriki. sing teng mriki, Mbah. Sing kene ya kuwi Mbah Thohir, Mbah Mun pinggir dalan kuwi sukses kabeh. Alhamdulillah nggih, Mbah. Iya kuwi. Sukses ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah ya. Lah Baik. kuwi gambar mupeng-mupeng ini. Nggih. Lah niku nak misal nganu, Mbah. Ye. Banjir ngoten niku. Yo banjir yo kowe ora dhewe asat iki banjir saka merapah kono kuwi. Tekan mriki napa mboten? Tekan gubung mriki mboten? Ben pisan tutup gubuk kene-kene. Gubukku ki kelemne ya ra kali. Soalnya niki nggih arek mriki nggih, Mbah. Yo koncatane ya ra kali. Watune bareng ya ra kali. Niki. Dengan nomor 80 kok tasik. Boko sehat aja. Hari ini cewek 83. Tapi nak Kelahiran tahun 43. jenengan. Wong apakku kuwi yang nglairke aku kuwi wong omahe wis semene iki kang nglairke aku lagi ndasku nganti ganyong ki soalé aku ora dibakali. Ngene iki. Nggih. Pakku kuwi mbiyen ki jaman kala semono ki gaweane ki mung salah sithik ki jendrale mbiyen pakku mati anu jendrale kena puru anu kanon ke Semarang kono. Lah pakku ra anu tukang ngirim ngono kuwi. Nggih. Pakku sarang ngerti tulis malahan yo ora iso entuk pensiun diurus-urus ya angel. Nggih. Anu nang Meranggen ngono. Dadi daerah Meranggen semua Rangetan Ulun ki Suampi Bojonegoro Tepu ngono ya gagah rayuan kaya ngono kuwi kan. Urung ana dalan. Nggih. Ya ana dalan sak tepak ngene. Bekar bangsane ngono. Dalane ya watu ngono. Jaman biyen. Wong iku lahir aja ana rada Jokowi iki tak lem jarate apik. Pembangunannya merata nggih, Pak Jokowi niku. Lah dene wong korupsi iki awet jaman biyen iki. Wah ono lah. Dengan dia mau nangi PKR ya gitu. Nang apa? PKI.
Nah, di sini juga ada rumah ya teman-teman. Di sini tuh masih banyak rumah yang seperti ini ya. Dan ini nampaknya tuh rumah-rumah kosong teman-teman. Bisa kita dengarkan ya, masih banyak suara burung-burung liar. Dan kita coba ke sini dulu. Ini rumah ditempatin atau enggak? Tapi kayaknya itu kosong ya teman-teman. Kosong. Di sana juga kosong ya teman-teman. Jadi di sini tuh masih banyak rumah-rumah seperti ini yang kosong, terbengkalai ya, dan sangat sayang sekali. Ini padahal bagus sekali ya rumahnya. Nah, ini malah udah mau roboh teman-teman. Nah, ini padahal halamannya banyak rumput-rumput Jepang seperti ini, bagus. Ini rumah atau kandang ya, kita coba mendekat teman-teman. Oh, ini dulunya rumah. Bisa kita lihat ya, masih ada meja-meja dan apa itu, ada gentong juga di sebelah sana teman-teman. Ini depan sini dah kali ya. Nah, itu masih asri sekali tempatnya teman-teman. Masih bisa mendengarkan burung-burung liar ya. Seperti inilah penampakan di kampung sini teman-teman. Ya, seperti kampung mati. Nggak ada orang sama sekali ya di sini. Nah, itu tadi ya teman-teman. Kita udah berbincang-bincang sama kakeknya, dan ini udah mendung sekali ya. Kita pulang, dan semoga saja kakeknya panjang umur ya dan sehat selalu, amin amin. Sampai ngos-ngosan teman-teman, jalannya seperti ini. Dan kita kembali lagi ke kampungnya ya. Ini ada kabel-kabel apa ya, kabel sanyu nampaknya teman-teman. Jalan seperti ini. Nah, itu rumahnya dari sini ya. Lumayan jauh dari perkampungan ya teman-teman. Nah, kampungnya itu berada di depan sini. Ini ya, udah nampak. Sampai ngos-ngosan teman-teman. Nah, kakaknya tuh berada di bawah sana sendirian. Nggak ada tetangganya ya, jauh dari tetangganya. Ini depan ini kampung-kampungnya.